Suka nginjing Mbak Mimin. Aduh, wis lenggae wis kaya demet. Sering nginjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Wah, mikum. Salam. Pengalaman nyindeni dalang-dalang ingkang sampun nate panjenengan sinden niku dalang sinten kemawon? Pak Seno Tartamtu. Mas Seno almarhum, terus sinten mulih? Sing ngatrel, Pak Tomo Pandoyo sampun. Pak Tomo almarhum. Nggih. Sapa? Oh, Pak Warsino Sleng ket kula dereng gabung kali di Apri kula pun Pak Warsino Sleng. Oh, Mas Warsino Sleng. Jenengan nggih. Almarhum. Nggih. Pak Mantep sampun Oh, wonten Disnatalis UNS nanti. Nggih, Pak Mantep nggih pun swargi. Sik tak takoni. Kok rombongan sing mok elu niku kok terus pun mboten enten sedaya niku jane sampean sinden apa pagebluk? Nggih mboten pagebluk kok delalah mungan. Delalah. Mula aja dijak rombongan iki nek melu awake dhewe ben bintang tamu wae. Ya iya. Kula niku gumun kalih kutha Klaten bersinar. Babakan menapa? Lho, babakan manutianipun mboten perkawis seniman-seniwati niku pancen perseniman niku elok-elok luar biasa. Pinunjul ngaten injih. Kabeh dalang swaranipun kung. Presiden-presidenipun hebat-hebat niku. Menika saestu. Monggo dados kula menika saestu wah. Dalang Klaten menika Kakang kula Kitantut Sutanto. Injih wajan hebat. Niku anggar pendak piyam panjenenganipun ngasta menika matur kula prei kula godha tak wiani tak telponi. Ngoten niku kula ganggu saking ngene iku. Wah kula niku gumun kalih dalang Klaten. Hebat-hebat luar biasa. Suwargi Pak Tomo Pandoyo nggih hebat. Hebat nggih sedaya Klaten menika hebat-hebat sedaya pancen menika kedung-kedunging seniman-seniwati. Kula kalebet hebat napa mboten? Panjenengan mantasaning widodari mantasaning presiden saking kitha Klaten. Foto dan matis panjenengan mesti hebat. Tepuk tangan kanggo Mbak Mimin. Menika nyuwun saestu napa namung samudana apa namung samudana. Apa mung gedhekke ati kula ngoten lho Raden-raden Kyai Kakung rak sok ngoten kuto sok penggalipun lati kalian pakarti kalian anu ati menika kirang nyawiji sok kadang-kadang Raden-raden ning mboten sedaya. Nggih. Klaten Mbah Narto Sabdo saking Klaten. Injih wedi. Pantong Surata Klaten. Injih Juwire. Menika wah punder-pundere dalang menika getih Klaten. Nah, terus mbok menawi panjenengan punder-pundere presiden nika getih. Saged menika saged kemawon. Terus tedak turun sampeyan menika mbok menawi benjing dados presiden. Nggih winih kula benjang kersa kok winih ta wong wedok kon. Nggih, kula niku gumun kalih sampeyan. Babakan menapa ndang kalembana menawi Mbak Apri menika mboten gumenang menawi Mbak Mimin wah mas-masane gelange go. Heeh. Pangestunipun nika sak gelang mas ku gumunku bareng dienggo kok nggon lengene kok ana ijo-ijone. Kulite kok terus dadi bekisut ana ijo-ijone menika janipun menawi kuning utawi perak rak sampun kathah. Lha yo kedah menjilo benten kalian sanesipun. Kok nek gur padha kancane ngoten trimo mboten kok. Layak nek kenyang. Duwe kok. Layak nek tuku jeruk nek kenyang kok karo ngene iki kok sekilo pinten ngono iki. Kayak monggo sakniki niki 24 karat iku sak gramipun 2.200.000. Wow. Panjenengane tang piyambak nek 80 gram niku mboten numuk lho, menika mboten numuk namung cerita. 80 ping 2.200.000. Lah sih. Hebat. Iki mono presiden ora terus-terus presiden iki terah Betari Durga. Kula niku kok wedok ladak lirih. Oh mekaten. Maksudnya nek temuju kudu tegas ya kudu tegas. Mumpung kula pinanggih kalian panjenengan kula tak takon. Kewajibaning garwa wanita terhadap sang suami menika menapa kemawon? Wonten agama sampun cetha terwaca. Ha menapa? Menawi priya menika tiyang rumah tangga. Tak kira nek priya niku tiyang jaler. Nggih tiyang jaler nggih. Priya menika tiyang rumah tangga lajeng wanudya menika cahaya utawi nur rumah tangga. Mula nek omahe nek sing wedok niku peteng ora ana cahayane, ora iso ngreksa keluargane, ora iso mikul dhuwur mendem jero aipe wong bojone, menika dadi rumah tanggane berantakan, dadi gampang rubuh. Peteng dedet lelimengan bakale.
Babakan menapa? Ya babakan ekonomi, ya aib keluarga, kekurangane maratuwa, kekurangane anak kabeh dikukup ngono. Mula wedok niku paribasan ana unen-unen wong wedok niku nyiluman nggo bagor. Sik Iso nyimpen menapa kemawon. Oh. Nyiluman nggo bagor ki iso nyimpen kemawon barang wadi sing ora kudu diwedarke, mari yang kita sharing, mari yang keep untuk keluarga kita sendiri. Wong wadok niku siluman nggih. Nyiluman nggo bagor menika nyimpen menapa kemawon. Nggo bagor iki aja dielingi kok wong wedok siluman. Nyiluman nggo bagor iki adah nggo nyimpen rahasia. Nyimpen rahasia. Nggih. Wah, ini ora presiden sing ber-IQ tinggi ora iso. Iya penyam kok ya aku bono kalau aku nek banget ngono. Mengke kula terus jumawa sombong ngoten niku nggak kula jagi. Kula reksa banget lho babakan ati kula. Soale nek digedhekke atine suwe-suwe terus mungkin mboten kuat sombong takabur hancurlah orang itu. Lah iya. Irungokke Mel, irungokke. Sing kafir niku lho mboten tau percaya karo Masa ra tau percaya. layak angger sampean ngomong ampri kok idu. Nggih. Mriki berdua. Ayo nak, ngladeni Pak Sigit. Wis to idine Bu Sigit kan. Mula dhewe iki dikerepi mergane Pak Sigit men analisir. Senengane kok nuduh aku sing ora. Apri ya bosok jari ana biak tekan kene. Gilani. Wong wedok nglepis, wong wedok lho sak nang kene, sak wene nunggu gara-gara entek rong slop lho udut. Kok niate rong slop lho kowe. Menika kagem diet. Nggih. Diet apa betah. Iki nyebut tak watuk wae kok. Lah piye wong wedok ki ya udut to kowe iki kok. Nginang. Ya. Matur sembah nuwun menika. Ingkang tasih nenggani ngantos gara-gara. Pancinipun raga-raga rasa. Adem-ademe niki panjenengan. Cerak-cerak kene ana vilara to terus aku pengen bobok sik ning. Ning apa? Ya pengen bobok sik tirahat sik. Ning villa. Villa. Oh alah. Kok sing-sing ae. Matur sembah nuwun Bapak Ibu, mugi-mugi ingkang nenggani ngantos saya keten rezekinipun tambah lancar. Luber lho. Ngendikane Pak Sigit wae prihatine wong Jawa ki nek apa melek kalau mrihatinke anak bojo keluarga. Lho. Dicukupkan, dimudahkan urusan dalam kebaikan, dijauhkan dari orang-orang yang berusaha menjahati kita. Nah, utamane ibu-ibu lho, Lek. Ibu-ibu ki ya keten iki kedahipun ngasuh ning saking tresnane kalian rencang-rencang cakraning rat ora kowe. Nah, ya aku kelebu cakraning rat Nak. Kapan le mlebu? Bakale. Aku arep ngebun-nebun enjing aja Jawa sonten Pak Sigit. Oh alah, arep dadi Pak Boneng anu Taman Sambongan. Ya ora apa-apa pakaryan apa ya ngerti tindak ikan nggih. Mbak Mimin dadi nganten kudu wayangan sing mayang kula Mas Tantu pokoke dalang-dalang sing diderek jenengan. Kula jemikan desa mawon. Cara nikah desa niku masih pripun? Wong kondangan desa diseke tangga teparo pun tuwa isin kula nek dibiwarake ngoten niku lho. Kowe kuwi nek arep bojo, kriteriamu sing kaya ngopo? Ya sing penting sing tanggung jawab. Sing iso ngomong aku kan aku wong sensitif to. Tambah umur kan sak tambah rentan ngono lho, apa-apa penggalian ngono kuwi. Lah kuwi kriteriane kanggo wong wedok iki, Lek. Lah ya aku. Lah kowe iki ngene iki, Lek. Kok iso. Sae. Jebule umure wis 49. Inji. Tas Timur timur inji. Nggih, Timur Suprabana. Semangatipun Kula menika. kira nek umure 48, jebule 49. Mok ate jimpete kok. Lah yo mleset perkiraan kuwi mlesete gur sithik-sithik kok. Pikiranku wis traveling nang ndi atas. Pikirku jangan hiperbola ning Alembono kok. Ora. Lho budian ngoten ku lho piye kakung rambatane godho wanodya menika sewu dalan lho. Kowe iki wong wedok kok le temungkak ngono lho kowe iki. Gumun aku. Kacek 3 tahun karo aku. Oh nggih, panjenengan kawan desa 6. Oh nggih. Kowe sing kula 9 panjenengan kawan desa 6. Oh ya aku 46 bener. Pancinipun menep. Lho aku
Berusaha. Jas jane nek gelem jujur karo atine wong lanang jane ya pengen menep atine lho. Ning kadang keinginan manusia itu selalu ada dan setan iki arep menungso ki dengan 1000 jalan. Kowe digodha populer mampu apa ora? Digodha bondo mampu apa ora? Setan mampu digodha popularitas lan sak piture tahta, digodha wanodya, digodha waria, anu kowe wanita. Ora ono kok digodha waria. Enten. Napa enten? Enten. Rasa disebut jenenge. Anggano kok. Panjen iblis menika panjen tugase nang ngalam donya kon nggodha menungso sing imane miyur, sing miyane. Lah ngoten niku lho. Iki pas bintang tamune ning BG Group mesti gayeng, Pak. Mula ben imane kuat ki rak di apa jenenge dipenkeling ibadah. Lho, cara kowe yo ngibadah ta, Lek? Kowe kan Islam. Kowe yo salat. Insyaallah. Nganggo ruko apa sarung? Dadak ditakokke. Sarung nganggo ruko motif sarung. makromah. Nggih. Dhisik makromah. Nek saiki kan jilbab ya Mbak dhisik makromahan ngono. Menika wonten ingkang request. Menapa Pak Igit? Wo, dadi ati sarung jagung. Ngaten. Derek. Angger pelok barang kok jatahku ya apa sing ndek iki ra mumpuni apa piye. Kecuali Bu Yuyun lho. Kowe ora Bu Yuyun kok arep lanyu-lanyu kowe. Gue nyentuka sejonang kecuali Bu Yuyun langsung refleks aku. So. Ngapunten Bu Ngapunten. Lho, Bu Yuyun yang nderekke Pak Mantap aku wis tau nderekke Pak Mantap. Lah ya levele ya mung ya sak level. ya mung kondange dhisik Bu Yuyun mung ngaten kemawon. Nggih. Monggo milih pundi sarung jagung rumiyin mboten napa-napa. Sarung jagung kur nggih. Karung sak nganti karung nganti. Sarung kok karung. Aku ning omahe ndek iki tuku karung nggo butuli jagung mergo panen kene lho. Panen jagung karo kacang. Pak iki apa ditandur? Jagung, kacang, pari, lombok, tomat sembarang tengah. Sakniki nek masak niku kari mutik ning kebon metik ngono niku. Cocok. Kita kembali ke warung hidup, apotek hidup di sekitar pekarangan rumah karena kita. Situasi ekonomi Indonesia belum stabil. Ini nganti tahun 2017 kudu kanca-kanca kudu geminastiti 2 tahun neh ngono kuwi. Pokoknya membelanjakan uang harus bijak. Kok kedawan 2017 sok November iki nasibe piye ngono. November jenengan olah tetanen ngoten dipenke olah tetanen. Jarene nandur kacang tanpa biji kok, Pak. Kacang tanpa biji apa? Adek puno ngono Pak Gito Blitar le sambat kok ngaru padahal laris-laris sing Blitar Pak Gito iki nyewan gamelan ku sapa pripun iki Mas iki November kok belas lho Pak pripun sampean padha kene yo eneng ora ketang siji loro Nggih monggo nangis bareng. Rasah nangis ngono diprediksi to cara dipun bawani pokoke bawane pelok barang mengke sarung jagung ikur. Ayo kowe bawa barang akrame. Aku mau ora limbuan wis bawa. Ya ayo bareng-bareng. Suara kakung coba Mbak Mimin suara kakung. Yo. Ayo Min. Iya. Seneng. Yai kok ora duwe lara ati Mbak Mimin di rumah saya lho. Nggih jane sakit tapi diminimalisir. Lho, jarene kowe kan pernah ngomong to, Le. Wong ki nek cegetan aten apa nyuda umur. Ya manusiawi lara ati ki manusiawi, ning aja terus menjadikan dendam ngono lho, Ce. Sing elek kan dendam itu. Ngono lho, sakit hati kan saat itu juga tok ngono lho. Nek jangan disimpan dendamnya. Kurangi kata-kata kotor, perilaku-perilaku sing dari hal yang kecil wae ngono kuwi lho. Alemane wae. Apa? Takon ngono. Apa mbok dibisiki gegarane? Mungkin nek dibisiki kula mah donek-onekke kok. Gegarane. Bangane resiko. Gegarane wong akrami. Suarane wis jebles karo Mas Muhammad Taslim.
Derek memuji mugi Mas Taslim gal paringan sehat. Gerah napa? Kalau begini bar operasi Dawah. Dawah naik motor. Nggih, satu lagi terus Operasi bahu. Oh, operasi bahu. Nggih, niki 3 hari yang lalu operasinya dados niki der muji Tabrakan paringan apa sehat. dawah piyambak? Anu wonten Kopassus Kartosuro dawah ki Mbah. Iya. Nggih, menika saking kathahipun pikiran kalih garwane. Omonganmu kok. Mbak Uni nonton lho, tak keprok. Mbak Uni ya kancane awake dhewe lho. Jarene musuhe kok. Rencang. Oh, rencang. Tutu. Tutu banda tutu rupa. Kok melu lho. Lah kan om jlomprongke. Ora apa-apa, malah gayeng. Jane Mbak Mimin menika nggih saged. Ning supaya suasana gayeng etok-etok disalahke. Rencang-rencang ku sami telap napa tasih terjaga. Nah, betul. Aku ki kadang ki pilih padanan kata yang tidak lazim disampaikan ngono lho. Iya. Lanjut. Hamong ngati pawi tane luwih pisan Dalang. kena pisan. Suarane ki apik lho jane iki kowe iki. Aku ya gur mau Nik- takabur lho, Jos. Niki rak jane yoga macak sinden. Asline kan MC to, Jos. MC ngono aku jojos wane kaya dalang. Aku ra payu terus terobosane gelungang. Wah ya MC jane iki. Jebule yoga masak sinden. Asem ae. Layak kok. Bayare nek mbok narki nek pengen bayar akeh yoga masak sinden. Yoga ki nek pengen bayarane mundak gelungono. Gelungono rasa Kau kok. kebayar. Wah iya. Aku jutku ra bejaje pede gelungang kok. Sing gelungan mirip kowe ya Sigit Lembonang iki lho. Mirip. Sok nek ana kesempatan pentas hari Kartini ngono yoga-yoga dandan wedok. Ya ora masalah lho, Pak Purbo Asmara kersa gelungan lho, yoga gelungan ya ora ana salahe kok. Kayak aku mbayangke Mbah Pitoyo terus kaya ngopo. Kaya suminem. Sing paling luwes besok sing bonang kuwi wis. Wis. Yen gampang luwe. Kok isih domyak kae jan. Bayangke pantane. Gampang yen angel ka Kok gawe kok ngantek lho. Niki lho peladan jane lho ngantek turu-turu lekar-lekar. Ngomongke sing nyelentem sing botak kuwi le gelungan piye. Kan gelungane pernah-pernah to, Kak. Ya kok gelungan cilik, gelungan gede, gelung tekuk. Apa ekor kuda ngono ae. nganggo gelungane Mbah Sandirono sih. Selare gone jolang. Lah, engko tak silihke jolang. Wah, aku ngefans karo Mas. Salam kagem Mas Jolang nggih. Salam kembali. Saya ngefans sama beliau. Beliau itu ndagel dhewe ibate kaya ngopo. Kula nek ra dipancing di apri kadang kala sok mentok. Wah. Mas Jolang itu saya ngefans sama. Ya mergo saka gobloke kuwi terus dadi keunggulane dekne. Dekne iki digantungke sapa-sapa ora cocok. Mula bane ora tau tumbuk mergo dekne iki apa yang ada setiar kuwi mergo saya goblok tak kencani tak jak ABCD ora tau dadi. Kula men mboten tau dadi dikencani niki. Blangkonan malah kobong terus ya rasa blangkonan wis sesuk butuh cerewet ning panggung kula ya ngoten. Apik ya. Ning ngoten niku. Angger kebayake padha wis ketok rukun. Gur kuwi. Apik ya. Yen angel ka
Kula salut kalih penata kostume panjenengan. Pripun? Ngerti nek iki cuaca adem digawake sing bludru. Menika asistenipun. Sae luar biasa Mas. Salut. Jumeneng Mas, jumeneng Mas, jumeneng Mas. Kok Mas to? Mriko naminipun Mbak Mungil. Oh, Mbak Mungil. Mbak Mungil. Ning menawi KTP Agung. Terima kasih, Mbas. Aku sing ngandani Ilham Pontianak. Oh, niki suarane nggih jos. Ilham Pontianak ngandani ning ndang mriki ning aja Mas Mbak Mbas. Iya, Ham. Oke, Ham, mungkin nonton Ilham. Salam gobuke ya, Ham. Ya terus. Tan kenati nombas areta waduh apike aduh suarane manggung ning kono nggih Menggema nggih. nggih Kaya nang jero guwa. jero gua Mas Joyo iki ngopo to nek guwa aku niku lakak-lakak. dadi ati ya Aji. kula iseng sarung jagung pikiranku ya aku wis Mboten napa-napa. Pikiranku ning mesti proposal. ngebleng terus lho, nggak ketemu kula mesti jenengan kepiah ngebleng terus. ora Pun sepuh niku nggih maklum. Budian niku ora ngerti panggih kula mesti ngoten niku lho penggal ya kok kaya kuwer ngoten lho. pikiranku ki akeh lah Gen. Kok sik ta, Lek? Kowe iki kok gombalmu metu ta wis. Mbok dibenakke sik kok dituwak. Susu kok dituwak. Tuwak. Kowe mbok gawe susu-susunan kok gabus. Niki mpun niki BH pun kula subal jok kursi nika lho, Pak. Ngono kuwi mbok dipaku karo dodone. Maksud apa? Ben rawah. Apik. Oh iya iya. Jadi BH yang double itu dimasuki busa kursi itu lho, Pak. Jok kursi itu lho. Ini ya ana tumone ora iki? Nggih mboten nggih mung nek pokoknya bar ngeten terus kula PP men mboten wengur men ra wengur. Pinten-pinten dinten dinggo di PP gondol ngasu kok. Ayo Kaya amis ambune. Sarung jagung sing buka Mas iki saka Bunang. Heeh, sarung jagung mosok buka kok kendang. Nggih, kunjuk Pak Mujiarto menika apa nggih? Kawula UMKM produk kopi lemah abang. Wah iya, sarung jagung buka Bunang so. setahun
Ampun Pak Igit. Sarung jagung kelobet entuk dene abot. Suarane sampean mangung tekan kono. Nggih, apik tenan. Menika mergo efek menapa pancen swanten kula ingkang ngambar arum. Kak saya esok larasmu dhuwur banget ale. Aku kleru terus to omonganku rumah. Ya mbak ya telek kok. Alus kleru soro jarine galak kula wayang pambudi lho dadi wong wedok. Lek kula ajeng mapanke niku lho pun mesora dipaido terus. Yoga ora ana sing alembono. Kali kula sarwa dak sia ning nggih mboten dados menapa. Oh nggih. Tapi Mbak Yosi kersane. Mbak Yosi. Mbak Yosi kersanipun mboten asrep monggo. Nggih, duh. Ayo. Iki sinden nggawa karpet. Wah, sinden laris niku ali-aline kathah, gelange kathah. Sinten? Mbak Yosi. Oh iya. Sikil nggih digelangi. Setiti. Ora. Pun mboten sakniki. Yalah. Sasi Oktober. Sangune kamli Soben November, Desember prutul. Pancen invest sing bener nggih mas-masan. Iyalah. Aku ternak pitik Mbak saiki esuk dadi adol ndok jaga November wis. Aku yo persiapan no. Bener. Itu karena program makan siang gratis semua membutuhkan telur. Lanjut. Jenengan kudu ngingu pitik. Lanjut. Lah kok nek ndoke kurang sekilo misale kurang loro digenepi ndoke dhewe. Apa Apa sih penting? Nek wis kisut. Ndok kok kisut ndok apa? Lah wis arep bonor. Wong edan kok. Ngaturke napa Mbak Yosi? Napa-napa bebas ngawane ati. Dene Mbak Yosi. Mumpung Sing disimak gayeng, Pak. ayo. Tito ngawi nggih nyimak. Nggih, Mbak Nuwun Pak Tito. Nggih, mijo. Penting hawane anget. Oh, Mbah Nuwun, heeh. Nganggo Sing gayeng. Nggih, sing gayeng, sing gayeng. Ben ora adem lho. Oke. Kita harus gerak. Manut aja teman-teman. aja gayeng banget-banget ndak kesel. Duh, aja gayeng banget-banget. Lestari ya ora apa-apa. Oke. Tapi nek Mbak Yosi kok nembang Lestari ya eman-eman. Bokong semok Tapi ya lho. to ki. Aja. Pokoknya semong dengi request ditolak dalangi jadi saru. Saru. Walah. Lah mi gombal ya pas. Ameng Bokong sepet, bokong sepet. Bokong anduk, bokong anduk. Siji sepet siji anduk. Ora sing kebeneran. Kuwi jerone anduk. Niki anduk, niki sepet. Lah sepet ki lho niki lho ki. Bokong kok Kaya ngebuki bantal. Wong edan. semen ngene iki setu enmek lho. Adol gabus itu enmek lho isan. Jarite apik kula seneng seragame sampean niku apik-apik wong loro tak amati. Oh ya. Seneng kabeh. Sing ora seneng sing ana puncune pundake lho. Gumeting aku. Niko dilegake di Apri. Zaman kula sakit kan nom sewu balunge kan ketok to di Apri digawe kaya gadis kretek Mbah Imin ngoten niku. Malah gadis sing keretek. Kaya Kapten Lasar. Nika ngen pas kula nggih acting peran antagonis napa ngoten mawon nek pas nika dipake. Wah, main film napa sampean? Kula model video klip ugi lho penyam nika. Bapak Botapat iklan karo iki liris Nur sewu lagu. filmipun napa? Filmipun. Anu Beranak dalam kubur. kok medeni Pri. Oh. Aku tak lungguh budian mriki nyan kaya kula ngono budian nggih. Lah padune Farises wis metu. Ora budian mang mriki Mbak Mimin. Kok piye kathah mestani kula karo penyanyi mirip ngono saestu napa saestu. Iya mirip iya. Iya, ora mirip Budian, mirip Gedi Bale. Nggih mboten. Senengane Mbak Apri nek karo kaya Mimin ora cocok. Lho niku wujud sayang kula kalih mriku. Oh iya. Oh, wujud sayang. Apa? Rungokne wujud sayang. Mriku bersaing tidak sehat. Kok iso bersaing tidak sehat jane? Ketoke kok rebutan yang wong loro Iya. iki. Ah, Mboten seleranya beda. Apa nek karo kula Mbah Mimin iki selirane Mbah Atemo. Mbah Yoso, Mbah Noyo. Mbah Joyo. Mbah Pitoyo. ayah jaremu. Nggih, lestari mawon lestari. Supaya lestari le kekadangan, lestari para kadang-kadang kang mapan wonten mriki sami awet. Coba kaya ngapa? Lestari Mas Jaya, angin iso banter sadem iki yo. Kowe ra melu lek ora. Sakrane kurat. Spesial katur warga Santonayan. Mbak Yosi.
katon lam-lami hamba berwangi seri arum kembange melati dasar ulane dadari bekas setia rumaksa lala saset tapyaning kartika katya puspita pengendra hanjang kepi tresna
biasa. Wah. Adem saiki karo Dek bengi ya jebule. Napa pengen perlu kehangatan? Mboten. Lek, perlu kehangatan Pak Igit. Nek Pak Sigit ra ngendika dhewe aku ra gage-gage kok. Bangsaku nek kaya. Nek Pak Sigit ngersake lagi tuasaku tawa nek ra ana ing penggalih apa menan. Kaya wedok iki nggon salah kalau kleru terus kok. Kaya iso-iso digunakake. Ya ngadeg rene men ora adem lho, Mbak. Nah, ngene lho. Kula pun kados panjenengan ta Bu, pun mirip ta Bu. Nggih, Mbak. Timbangane kalih. Kok bar iki bojoku nyanyi. Wah. Sabare pun kaya Budian. Budian nyanyi lagu liku-liku. Apa? Dek niki seneng lagu-lagune putrane Mas Tantut ya. Oh, iya. Nggih, aku tak karo nganu ya. Woro-woro. Babagan mangga. Kamerane ben rene. Nah, Woro-woro karo nggarap tugasku gitu. Kon tugasku nggarap video ya sik, guys. Ya ngapunten. Wes nggih nggih. Apa? Nggih. Bon, nggih. Saya Ki Sigit Arianto Rembang. Jangan lupa saksikanlah pameran data pasca sarjana UNES tema Vidya Parinama Dialektika Tradisi Inovasi dalam Pendidikan tanggal 24 dan 25 November. Saksikanlah. Wis, tugasku numpak sampun. Kayak pas pameran data ujian kayak pas aku lunga. Ya wara-wara ta, Lek. Apa? Saksikanlah besok tanggal 25 November di alun-alun Klaten. Pemusnahan Wah. Kok pemusnahan barang bukti. Ketoke omongane bener sampean Mbak Mimin. Pripun? Pancen omongane sithik ning karo guyu ning asline nyelengit. Nyelengit ning ati ketoke karo guyu ning ditampa rasa ki ati. Tapi di April saknipun lebih jauh lebih baik daripada dulu lho. Lah ngapa kok dhisik? Dhisik ngomong ki natoni wong. Mesti natoni wong, mesti. Kaya bahagiane ki nek wong ki tersakiti oleh dekne. Tapi sakniki niku dekne wis dengan berjalannya waktu ternyata manusia ki rasa dikandani semudeng karepe dhewe. Lho itu sebagai proteksi diri lho, Lek. Proteksi nek menyakiti aku ya ora trimo. Oh, jebule sing disakiti kowe to. Kowe nek ra digaleki ya ora mapan kok. Nek ra digaleki nguyuh sak nggon-nggon barang kok. Oh, sing salah ya kowe, Mbak Mimin. Kudu ditegasi wong tuwa iku kudu di. Wong kamar mandi eneng kok ning ngarep lawang. Lah jere darurat ya boleh. Ning ngarep TV tok ya, Mas. Niki mau Mbak Yosi. Mbak Yosi sampun. Mbak Kida, Mbak Kayune. Sing asal saka Wanasaba lah. Nek cara kene Wanasaba apa Wonosobo? Wonosobo. Aku mau ning kono iki perbatasan Temanggung karo Wonosobo nyanyi. Kutut Manggung mudune asmarantana. Kene Temanggung bablas sithik tekan Wonosobo. Gambarane cedhak. Kan nggih gathuk ora. Rondo teles to kuwi. Wis garing. Wonosobo. Nek ngene aku nek ijek jenis ya, Mbak. Kota yang diapit dua gunung, Sindoro dan Gunung Sumbing. Nggih. Tanahnya yang dikaruniai oleh Tuhan Yang Maha Esa, tanah yang subur makmur. Nggih. Ada lagi Gunung Dieng. Itu kan juga dataran tinggi. Oh iya ya. Dieng itu dulunya gunung, Mas. Yang bledos. Oh. Lajeng sakmenika dados dataran tinggi. Nggih, nggih. Nek Piyai Wonosobo niku mboten asing kula. Musale kula niku teng Kalimantan tangga kula Piyai Wonosobo mangan buntil bareng pun kulino. Buntil enak. Leye. Apa sih itu? Sego megono. Beda. Lu kagak tahu. Tahu. Kagak tahu. Soalnya kan Gen Z. Oh, alah. Nek udut ki nganggo mbako lintingan dipiur-piuri menyan. Mergo ning Kalimantan menyan iki akeh gampang. Wah, wis jan papire 55. Nggih, leres 555. Tradisine ngaten. Anu, obong-obong congor. Udut ya bong-bong sangar. Nggih. Nggih, nembang cara kene apa ya? Saliyane eling-eling apa nembang apa? Bebas lah arep nembang apa Mbak. Nderek Mbak Kayune bebas manut Mbak Kida. Kayak
Oh. Bajing loncat. Oh iya. Kalau mau ntar bajing loncat kalau mau. Wonten. Menapa mboten? Sias. Bajing loncat iki kok wae. Kok malah lungguh. Bajing loncat kok iso loncat lho. Wong tua arep golek leno sithik kok iso didek. Loh, kan ikonik kayak penjenengan berdua itu kalau Jaipong ikonik sekali. Oh alah. Judek. Ora mudeng ketukan, ora mudeng larasan tak jedhi. Mboten Mbak Ida kersane bawa sampean nggih saged lenggah rumah. Oh lho ya kok senengane apri kok. Ya nunggu ning sinden coba. Alah, teplok. Lha ra sinden iki bawa banget ah. Ana apa? Lilahe lho ngithik-ithik. Sinden nak polahe kok singgak. Aja tok jambak, nduk kok tok jambak. Apa nek sing dijawab? Neng kadose luwih sae menawi bertiga Mbak Ida diapit ngoten. Wah sae bertiga. Mau bener men ketok imbang nggih. Anu kesanipun bahasa visualipun. bahasa visual. Wah. Nanging pun sepuh niku mboten mesake. Lah nggih, man ragane to. Oh nek asam aurate kumat wis Asam luwih. aurat. Berdiri. Bahasa videone iki mboten apik. Alah kok ora mesake. Dipun bawani Mbak Ida. Nggih. Bawane napa Mbak Ida nderek. Hilibir. Larasipun pelok berarti nek bawane. Nggih. Nggih, bajing loncate slendro. Oh nggih. Hangat Pak Igit, hangat. Adem banget iki. Ngendikanipun menawi anu kedah matur wah anget ngoten mboten kraos asam. Wah, panas aku langsung. Nah, Lurajin mau lurajin. mangga Mbak Ida bawanipun bajing loncat. Nggih. Gandeng Mbak Ida badhe bawa ning luwih apike ke lungguh sik ra apa-apa Le. Ya lungguh Tak sik. pateni lho, bener wis aku wis gak ngadeg aku. Kok ket mau aku wis. Mbok rarusan. Arlungguh. Kok layar menar mateni wong. Sinden kok malah arep dadi jagal. Kamisolku nyocoki bokong terus aku. Monggo Mbak Ida. Demi. Hanging panggahing naba kuring no kerbimbang ngahulang nabang tiang nang aduh hetate dahe kacicing dahe kacicing sepan waktu tiba eling Pun telas niki. Sampun. Wah, jogete nggih jaipongan. Nggih. Wah, aku awan mau menciptakan tari ngeluk boyok rasanya. Lah Wah, iki gule. penjara saya lho. Weh, Tari kompentorer. kontemporer. Ngeluk Ah, boyok.
monggo Ibu Betari. Ibu Betari Durga. Wah, aku wis Ibu Betari Wilutama to. Ayo. Mungkin ndak penyanangipun beksa mangke dados rancu. Apike nek jenenge dhewe iki rak duo sinden, duwi tunggal. Enek mimin mesti enek apri. Kendahipun ngaten. Dum-dumane padha arep endo. Ana duo pesinden, ana duo jo. Nah. Dua amput. Kana sebelah kana. Ben Pak Igit ki iso mirsani. Iso ngulake. Gustal. Kan gur lirik aku. Lah Yai kok le gayang larasipun slindro Mas Dodo. Yo, siapke sik, siapke tangane kapang-kapang. Nah, ini rada mendek. Mendek meneh, degek. Nah, melet. Manut. Alah yo. Basing loncat nggih. Yo, coba kayang apot. Slendro dados. Aduh, ngapa kan nutupi ngene? Piye? Lemu nekok kurang mundur. Iso enek tonjolan iki. Bocah nek adem iki kudune turu kok malah. Malah kruget-kruget. Nek ira wong ayu kok berontak. Aduh, akang. Iya templek menurut. Dintul. Pisane wis boyok kok dintul-entul. Abdi lapat narasan tati hangkana Ihang kana
susune melarat. Nggih. Ya ngalah. Iya mentel-mentel. Gagrak. Wah, wis hebat-hebat koreografer apa kan. Susane mboten adem. Susuk tekan kono ki wong karambol. Tak balangke kowe lho. Sakit. Lara. Bajing ngecat, bajing ngecat, astana, aduh, api lapa, narasan hati aduh hati luar biasa. Oh, binasa. Penari ini ngono wah. Upami wonten job Mbak Apri, Mbak Mimin namung job piye nari bajing loncat niku. Oke, sanggup menika. Sanggup. Biasane kagem resepsi ngoten niku. Bajidor kahot. Nah bajing loncat menika kersa nggih jenengan kula umumke. Sinten ingkang resepsi badhe nanggap tari-tarian bajing loncat. Mboten napa-napa lek min kulinane nggih nek teng Klaten dados cacak lumpuh. Cacat lumpuh. Cucuk lampah kok cacat lumpuh. Cucuk lampah. Oh, tak pun ganti to. Oh, cacat lumpuh. Cucuk lampah to. Tak kira cacak lumpuh. Oh alah ya. Den. Ayo kene Den. Ah. Ayo Den. Kowe kok mesti guyu. Mas Catur kok dikira sapa? Mas Catur mesti guyu Mas Catur. Nggih. Heeh. Gak Mas Catur. Niki rencang-rencang kersakne sing gayeng malih, Mas. Oh iya, lagune napa Mbak Deni? Ben ora salah milih lagu aku. Nggih. Bajidor kahot napa? Ora apa-apa Kak Den. Kowe kok roh ae. Yo dikancani Mbak Apri Mimin napa piyambakan? Oh, dikancani wong kaya gini. Kancane dikancani kok. Iki aku delongkas malah lanang lho iki. Oh, milih Jaipongan apa milih Banyuwangen? Ayo cengkir gading apa Nah, Bajidor kahot? Kok le arep nek mboten sagrak teman-teman Mbak Mimin mau ngenten-ngenten tok iki wis kita apik pisan. Sing ngeten-ngeten. Kaya tari kupu jedonge. No. Wis kan joget ngene ae ben kaya boneka ning nggon ngarep toko cat ka lho. Soale kula nek kan Jaipongan mboten saged kulitene kula zumbai lho. Zumba. Oke, iringane ditambah zumba. Anu kon ngajari budian no nek. Wah. Napa Mbak Deni? Cih, manet. Oh. Mbok lagu sing saiki Den.
sing lagu saiki. Kusuma Wijaya apa ngono lho kesel ngono lho Dan. Oh iya, Kusuma Wijaya ora apa-apa. Kuwi lagu sinten Mbak? Menika Mbak Gendho Pawestri. Pawestri. Oh nggih. Suami Mbak Pawestri. Kusuma niku tegesipun kembang. Kembang Wijaya. Wijaya niku tegesipun menang. Gegredeni kok mau dolanan lho. Lah nek ngarep mboten oleh ya dolanan kene. Oleh nyah. Ora Den. Mbak Deni kula badhe matur angsal ngagempik mboten. Mbak Deni pikantuk salam. Nggih. Piye? Oh, Saking Kiai Klaten. Iya. Ora wis apik. Kusuma Wijaya nggih, Kusuma Wijaya. Coba kaya ngapa lagu menika iki wonten klaten nembe viral menika nggih Kusuma Wijaya. Injih. Leres. Nadyan to tanpa keyboard, nadyan to tanpa musik, nadyan to tanpa tidak pakai musik tidak hebat, tapi kanca-kanca cakran berusaha menjadi hebat. Polok ukur. Polok. Nggih. Ngono. Ya. Kusuma Wijaya wilayah ora usah dipithet ora dadi sabab hadem banget. Yo. Mekar lan sanen ayo sang rino ya sang kumbang wayang nerang sang pucuk sarining kembang kusuman ning ratri kang sewiji kinanti mamatri satrane kang sepi lintang-lintang panjerana anteri reksa ami bui ayu sang rina kusuma wijaya cakrane urat lagi iya manung sewangi kawan mungarena tari karom sasmito sang kumbang wayang kang sang pucuk sarining kembang mimi nang baby Kusuman ning rati mung sawiji dinanti mawati sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antare
kasih Mbak Deni. Wah, jogete iso apik. Iki kok kaya pitik kok alang-alange kan. Arep ndi kowe? Ora blockinge lho, mriki ning kene sing Padha wae. jane aku nggo pager ngono lho kowe blockinge ning Padha wae. Sing cilik ayu ngene dadi cara wong sira ngono. Simpingane ngono to. Oh, simpingane. Ora apa-apa iki kualik kok. Kusuma Wijaya digarap ngangge gamelan. Sekeca sakit ya Pak Igit. Nggih. Sing dereng wis Mbak Ima sampun apa dereng? Oh, Mbak Ima. Wis iki. Mbak Ima dereng. Nggih. Sinten niku? Cah loro niku bareng nggih Ima ben dhewean riyen. Ya. Aduh. Wah ini banter tenan iki. Oh, iya. Lah kula lho malah gobyose kaya ngene. Wong mengaten. Ya aku nyambut gawe. Lho Mbak Ima nek kon joget keri ngoten iso. Basis. Lho. Kerine Mbak Iman keri alusan. Lah pripun? Garingan sik no. Garingan sik. Contone Sing nembang Mbak Mimin. Kusuma. Iya. Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mamati sajone ngati kang suci lintang pancerana sanggareksa hamimbui hayu. Sing obah kok malah gelunganmu. Sing jendit-jendit delok Iman sing deglung-deglung gelungan. Lah aku ki ngeti bokong nyapri ki wis keri dhewe kok. Piye lho? Kuwi genah anduk. Aku nek nyawang bokong nyapri kok mungkuk-mungkuk ya malah. Pokoke nek ana apike Apri ora mungkin dilem Mimin, ana apike Mimin ora mungkin dilem Apri. Wis rumus ya. Rumus buli-bulian. Lah nggih. Lah kuwi buli-bulian kuwi sing marake gayeng. Asline niki musuh dalam selimut kok. Mboten. Selimut. Nembang Mbak Muratul Iman. Nek raneng panggung iki lho nyawange mburohke aku. Masa? Nggih. Mriku ya wegah nyawang kula ya wegah. Iya. Men Mbak Ima men nembang laguku nggih. Nggih. Menapa? Ngampet kangen. niki mboten ngampet kangen, ngampet adem. Wah, ini jenenge ngampet. Mbak Mimin Mbak Pri saged pegang. Lah kok Lumayan saged sak udutan. Niki duete kali sinten? Kali Mas Beng. Nek ngembeng Apal Beng? ngancani aku Beng yo. Oke, Mas Beng Wibisono jumeneng. Pak padha aku jeneng. Wibisonone. Oh. Kowe kok joget keri-keri lho, Beng. Par bal-balan parep. Menika alhamdulillah menika nggih kejaba penggireng menika wiraswasta wonten griya menika juragan apa dodol sosis bakar. Pripun pengalamane Mas Beng? Keluh kesah jual sosis bakar badhe apa rugi apa buk apa piye? Selama tesih baru-baru niki Heeh. tesih balik modal terus Pak. Oh, balik. Oh, sing penting mlaku sik ngono ae. Sampeyan dari wayang dunia ning TBS buka stand ya. Sosis bakar. Nggih. Insyaallah. Heeh. Iki konsep arep tak ajari bisnis dodol apa ngono. Kuwi dodol tak kon dodol omongan. Adol omong. Lagu Ngampet Kangen karya saya tahun 2012 ini. Yep. Mungkin bisa dipakai di Klaten untuk campur sari untuk. Ah niku cakepane diganti dhewe mboten ora. Coba kaya ngapa Ngampet Kangen made in Tawangsari Rembang. Ya, yuk.
aja kesusu rada sabar kerja dibayar yen kebayar wis sesuk lamar aja sabar maaf Yang aku makel Jagung bakar mas campur mentega aku sabar mas mergane tresna mangan kupat lamuhe tahu resonan aja ninggal aku rasa kangen ora ana tambane ing dalem rene mas kangen karo kowe ngapet kangen kangen rindu roh wong bagus sirat tak ayo wis suwe ngenteni kowe rasa nempel sirna dadi mumpet ngapet kangen kangen sayang keuang bagus kapan kamu datang tolong ayu tak aja kesusu rada sabar kerja dibayar yen kebayar wis sesuk tahamat aja sabar ngaten aku Jagung bakar mas campur mentega aku sabar mas mergane tresna mangan kupat asik lawuhe tahu tresno tenan aja ninggal aku lara kangen ora ana tambane ing dalem rene mas kangen karo kowe ngapet kangen rindu roh wong bagus sirat tak matur suwun wah menika lagu kula Mbak Apri iku sing nggon guri-guri nggo banyolan ra apa-apa ngono